Wis piye? Awang jeneng wong nyambut gawe iki angel. Aku war nganu apa jeneng ajar stand up aku. Omong dhewe wis ben aku. Kulo daftarke meneh. Apa jenenge? Tukang resik-resik sekolahan. Wis. Ah lagi disapu muridnya jotek omong kok cah SD. Teng bececer kae ra karo aku regeti meneh, mangkel aku. Wis, gregeten tak soki bae klin. Sing kepleset gurune. Pecat meneh. Rumahku urip kok sarwa ngrekoso. Wis, wis dadi tukang sulap ya konangan. Jan asem tenan. Wis ora kalah babar blas iku urip kaya ketulo-tulong ngene iki janjane enek ngopo ta. Ning aku wis tak kartas tak anggap urip iki biasa wae. Kaya biasane wong bojomu iki kutuk. Mesthi nang omah kok iki lunga. Wau niku nggih. Angon wedhus. Isih apa? Nggih tesih kalih sing tiga dipun sate krana kangge gesang. Ayo wis ora apa-apa. Enten apa to Pak D kok Janur Gunung Kadingaren menika kok rawuh wonten griya kula. Ha iki ngene. Nok senok. Aku teko iki lak jane ora saka karepku dhewe. Ya ta? Ora wis ngerti dhewe. Arepa kowe kuwi adiku Ipe, kowe duwe Mbak Yu. Ipe ya kuwi si sapa bojoku kae. Nggih. Ning kowe ora srawuh ngapik. Nggih. Piwet kowe dadi sinden, bojoku dadi sinden, lak kowe iki terus ana persaingan. Antarane Mbak Yumu karo kowe. Nggih, nggih. Sir kula niku nggih saingan sehat ning panjenengan nggih prisa dhewe to suwanten kula sakniki pripun. Ape? Ape panjenengan ya luar biasa. Bayu muka suarane keder. Nggih. Ning panjenengan ya pinter tenan. Nggih. Wis suarane apik ning ilmumu kurang dhuwur. Nggih, nggih. Mula wis ora aneh arep ketoke kowe iki sawung ro Mbak Yumu kae ketoke remaket banget. Ning panjen yo ning jroning ati sing jeneng sak profesi iki biasane ana rasa anu apa jenenge kecemburuan sosial. Wis biasa. Nggih, sing penting pas duluran antaran ning kowe karo Mbak Yumi iki aja nganti pisah. Nggih, ku sing kula jaluk nggih ngoten. Ah, ah, ah. Sing angka loro Mbak Yumi kae ra ketua Dasamuka. Dasamuka kuwi lho rombongan ibu-ibu. Dasawisma, hoah, Dasawisma tangga teparo sak kiwa tengene. Nggih, uga ketua PPPK. PPPK niku kuwi lho. OPKK. Pene kokean. Nggih. PKK. Monggo kok ya klebu anggota PKK. Nggih. Lah, Mbayumu iki kisruh, Mbayumu iki bingung, pendak-pendak ana tangga ewu. Pendak-pendak ana tangga duwe gawe mesti do ngrasani kowe bojone Bagong sik senuk kae ora tau gelem kumpul, ora tau gelem rewang, ora tau gelem melu karo tangga teparune do kumpul-kumpul melu jagongan arisan lan sak piturute. Nah, jane Mbak Yumu ki ya duwe rasa ora seneng karo kowe mergo sak profesi mau ki ming lair, nek batine pancen tresno karo kowe kebukten. Dheweke ki wadul karo aku, Pak. Mbok kowe neng omahe Dik Bagong ketemu karo Adimul IP kandhanana gandeng urip ning kampung urip ning desa iki kudu srawung, kudu srawung mergo nek nganti kowe ora srawung wah sesuk kowe nek duwe apa-apa Bagong duwe gawe apa-apa bojomu duwe gawe apa-apa kuwi mesti ora bakal diparani tangga teparo ora bakal dibantu. Nggih, lah kowe neng dadi yo siji karo para ibu-ibu, nek ibu-ibu do kumpul ngono kae do arisan do Dasawisma do ngopo to ngopo kae do melu kumpul ora apa-apa men ngerti teklire kanggo teparo. Nggih, nggih. Lah mergane apa aku tak takon karo kowe kok nganti kowe ora kecampur iki mergane apa? Niku janjane mboten kok karep kula kok Mas. Lho lah karepe sapa? Sampeyan ngerti dhewe to kula niku yo ngrumangsani wong wedok elek rupa kula yo ora apik. Kula ya wis tuwa. Ning Mas Bagong niku nek muni cemburu niku jan luar biasa. Oh.
Kula niku nek ajeng kumpul kalih para kanca-kanca ibu-ibu niku mesti terus didakwa. Ayo, kowe ngacedak karo Bejo. Kowe nyedhaki Usman lan sak piturute. Aniku dadi akeh kula niku timbangane mangke kula wangsul saking kumpulan ibu-ibu niku geger. Wong pendak-pendak kula niku nek wangsul saking kumpulan ibu-ibu mesti rame. Mas Bagong niku terus kula kei wedang disampro. Kula ladeni napa-napa ora gelem. Tar kula takoni jane ngapa to Mas? Mesti cemburu niku lho. Kula memang menghindari kaya ngoten niku. Ya wis Mas, nek pancen kowe ora kersa aku ki kumpul-kumpul ya aku tak neng omah. Ning Mas Bagong kumpul karo warga kiwa tengen sing wedok ora kumpul sing lanang kumpul ya men sesuk nek duwe anak digawe apa-apa. Do ngebot-boti karo sing lanang. Ngaten niku. Lho, ora kena kaya ngono. Nek iso ya lanang wedok kuwi kumpul, lanang wedok kuwi srawuh mergo nek nganti mengko ora srawuh, nek nganti mengko ora kumpul, wis ora apik kedadeane. Ora? Nggih. Nah, saiki aku tak jaluk karo kowe wiwit dina iki ora ana sifatmu sing kaya ngono kuwi, ora ana nek perlu mengko aku sing ngandani karo Bagong. Wong Bagong ki adiku, nek mesti Bagong ki manut karo aku. Oh, ngaten. Nek ngantos mengke enten dukane Mas Bagong, aku sing tanggung jawab. Wong aku sing bakal apa jenenge iki nemoni karo Bagong kok. Mengko nek Bagong ora gelem tak kandhani ya Bagong ku tegese klirwake le dadi adikku. Gantung blek. Ah kendangane dhewe. Nggih sabar. Heeh, ngono kuwi. Mengko tak omong karo Bagong. Nggih, nggih wis tak aken dawuh. Ya dina iki kumpul ya. Nggih, ha iki mengko sesuk minggu iki ana pertemuan ning ana apa jenenge iki balik pedukuhan. Nggih. Engko nek kira-kira selo ya teko. Engko ndak ora prayoga ndak dirasani wong akeh. Nggih. Wis ngono wae ya no. Nggih. Terus ajeng keseso kundur napa pripun? Hooh, kok ndak malah aku tekan kene ra ana bojomu, karo tangga teparo malah ora kepenak rasane. Oh, ngaten hooh. Wis, yen nek ngaten matur sembah nuwun kula pun diemutke. Lah wong jeneng wong tuwa ki wajibe pancen ya kudu ngelingke. Wong kowe ki ya adikku. Nek nganti ana apa-apa ndak ora prayoga kedadeane. Nggih, wis ngono wae. Salamku kanggo Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Menek kira-kira Bagong mulai omong nek aku tekan kene engko ndak ana sing wadul lan apa-apa ndak malah ora prayoga kedadeane nggih ngestaken jawuh wis ya ngono wae ya no nggih ngestaken jawuh. Mas Gareng janggatek ke tenan karo aku. Sesuk minggu aku tak mangkat kumpulan mbak marah. Wis kena cetho. Wit mau tak dingkek saka mburi omah. Do glenak-glenik. Bojone Bagong nampa tamu wong lanang nadyan kakangne dhewe ning pas Bagong ora ana. Ha iki iso tak nggo jalaran nggonku males mudi tuwuh lara wirang karo Bagong. Mergo wis pirang-pirang sasi anggere tak tagih ndelik, anggere tak tagih ndelik. Adol wedhus loro ya tanpa menehi karo aku. Yen ora tak gawe rusak rumah tanggane, ndak malah ora karo-karuan kedadeane. Yo tak omong karo Mas Petruk. Yeah.
suwene ora tau dolan nggone aku kok dadi iki ujug-ujug mak jedul krungu swara Yamaha 75. Nggih. Ngopo, Jo? Ana apa kok sajake raimu iki beda karo adat saben. Ayo ditenangke pikire sik. Udut-udut. Nek gelem linting ya iki sanane mbako iki, nek ora gelem ya wis. Ya wis kono, nek pancen kok udut dhewe ya sakarmu ning sajae ana wigati-wigatine apa? Ngoten, Mas. Kula ajeng lapor kali Mas Petruk. Loh, lapor perkara apa? Niki enten perkara nek disingitke niki mesti bakal mambu tur bakal mbebangeri. Ambune niki mung bakal ngorek-orek kalian kula warganipun Kiai Semar Badranaya. Sik. Aja ngawur lho. Kok ngorek-orek ra anu keluarga besar Kasemarang? Iki sebabe apa? Ngoten. Kula wau mlampah-mlampah dumugi ngajenganipun dalemipun ingkang rayi Mas Bagong. Oh, terus dumadakan wonten mriku lawangipun korinipun Mas Bagong menika mengo. Kula dingkek saking Jawi niku ketok nek garwane Mas Bagong glenak-glenik kali piyai kakung. Bojone Bagong glenak-glenik karo wong lanang, nggih. Lah Bagong ana ora? Mboten wonten. Wong kandange wedhus mengo. Apa isin dhewe wedhus wae Bagong? Tasih loro. Niku le utang gen kula. Niku dereng disaur moko baradol telu kok ya ora nyaur wedhus kula loro. Mula kula dingkek bareng kula ngerti sing teng jero-jero omah nika nuwun sewu amit mboten ateges kula menika adu-adu ning kula weruh mawine mripat kula piyambak sing teng jero omahe Mas Bagong menika Mas Gareng ingkang roko. Nek jeneng Gareng tekan omahe Bagong kuwi sak lumrahe wong Gareng kuwi kakange Bagong. Tur Gareng teko ning omahe Bagong kuwi nekani adine IP. Lah sing tok kuwatirke nggo napa? Mboten perkara niku. Lelingguh jejer ge epet-epetan niku. Terus nun sewu, tangane bojone Mas Bagong niku cekeli kalih tangane Mas Gareng. Niku tenan, asli kula mboten gawe-gawe. Tenan iki. Iki kira gagal lho iki. Aku kaget tenan lho, Jo. Estu kula mboten damel-damel. Nek ngantos kula damel-damel, aman wani dikethok tangan kula. Niki kula ming kepengin aja nganti kula warganipun Kiai Semar menika reget mergo pakartine putrane Kiai Semar sing mulang sarak wani itu mendak sing ora prayoga kali adine IP dhewe. Weh, lah Gong, kowe nendi le tak kabari le, Gong? Sukses mesti geger kula wargane Bagong wis ben ora ngono ndak aku mangkel pendak-pendak tak takoke Mas Bagong sok kapan li ajeng nyaur utang sampean kali kula lu semaurun lu aku sing utang kowe ora geger kok kowe sing ngutangke geger nyaur ki sak duweku aku mbien ra omong karo kowe to aku nyelidite le nyaur sok kapan-kapan nek aku didit aku rung didit kok Jo malah iki tak sahur ngangkat pacul edan tenan loro atiku nek ora tak gawe kaya ngono ben do gelut kula wargane dhewe-dhewe ben sing penting aku tak ndelik nek wis ana kahanan kaya ngene iki engko dak dikira aku gawe urup-urup perkara iki. Geber diganti kesuwen
aku mek ketibanan nempring. Janane wow, saya angon wedhus ki rasane ning ati seneng disawang mangan suket. Wah, wis esuk kae nek gedhe monggo tak dol payu larang meneh. Kae lanang wedok. Panggre wis gelem cumbu. Wedhus wis gelem do cumbu, wedhus wedok meteng metu cempe. Metu cempe para loro, loro tak pakani dadi papat karo mbokne. Mbokne tak dol isih loro. Metu lanang kabeh. Terus ora mana. Terus tak dol loro, entek kere meneh. Iya ya supaya iso metu lanang wedok piye ya. Nek ora nging lanang wedok cilaka nek nggaduhke utawa ngawenke wedhus ki mbayar monggo aku ora tau dedet cilaka tenan kok. Otak anu dhewe ya. Ana kepepet aku nyawang seneng ya ora seneng blas. Ana gandeng bojo ya tetep tak tresnani wae tetep tak tresnani. Dan lapangan jan nang isor wit waru karo ngisis weduse mangan suket jan temonjo tenan disawang anggere ana bakul es tak takoni es mas nggih nggih pun meng takono ambek menawa dikeki wong kira ya coba-coba to ayo randedit ta ya malah mau ana bakul cilok nesu. Aku nyunduki intil wedhus. Ciloke tak ijoli cilokku gremeng, Mas. Pangan, wong edian. Wah, ayo mule weduse dikandangke tekan omah. Terus apa jenenge? Bojoku gaweke kopi. Wah, wis seger engko. Tak apa jenenge tak telatenane, ben urip ngene iki ora masalah. Tekan omah mangan ya sanane. Lawuh. Jangan tok ya ora masalah. Sing penting tangga teparo ora weruh. Apa ben? Awal ngapa? Arek gawe-gawean ya angel, kepinteran ya terbatas. Awinya aku ndaftarke laden tukang. Campurane pinten? 6-1. Langsung tak garap sing 6 semen sijine wedi. Karo tukangnya nunggu ngecor dasmu kok katosen iki aku ora mboten ngerti pecat ya wis piye awang jeneng wong nyambut gawe iki angel aku war nganu apa jeneng ajar stand up aku omong dhewe wis ben apa kulo daftarke meneh apa jeneng tukang resik-resik sekolahan wis lagi disapu muridnya jodoh ngomong ke CSD teng becacer kae ora karo gregeti meneh mangkel aku. Wes gregeten tak soki baikling. Sing kepleset gurune. Pecat meneh. Rumangsaku urip kok sarwa ngrekoso. Wes wes dadi tukang sulap ya konangan. Jan asem tenan. Wis ora kalah babar blas iku urip kaya ketula-tula ngene iki janjane enek ngapa ta ning aku tak kartas tak anggap urip ki biasa wae merko urip ki wis digariske karo sing kuwasa kaya wis santai wae aku nglakoni pokoke wis nyawang wedhus wis senenge ora jamah kok ayo oh kae mangan meneh terus panganan wong kuwi sukete ra ono sing nandur kok pokoke santai wae gong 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 apa? Aku ora ndedet. Ora, ora. Rasah kuwatir, hari ketemu aku kok mesti omongane aku ora ndedet. Aku isih kelingan terus, aku nyredit kowe ning aku saiki lagi ora ndedet. Yakin wedhusku mung kari loro wis cilik-cilik. Mosok arep didol? Wedhusmu gedhekno. Ah, matur nuwun. Utangmu karo aku ora satok gagas. Wong aku ki sapa? Aku kakangmu. Nek kowe utang karo aku tembunge utang. Ning jane nek aku ngene karo kowe kae jane atiku ikhlas, lahir batin. Ora nganggep utang? Ora.
tenan kuwi. Wah, calon swarga. Sing ngomong sapa? Aku ning ogah mlesete. Wah, panjenengan kuwi ngomong senengane kaya ngono. Wong utang ora ndaluk piwales ki pahalane gedhe. Ngapa ya biasanya ora tau nusul mrene ya? Nusul ngapa? Gong. Tak omongi ya. Ning aku njaluk. Aku ora duwe. Gusike. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja nesu. Masalahe apa sih? Iki masalahe ngembet karo kulawargamu. Iku kaya serius ta, Tru? Ha iya. Apa e? Ini, ki mau bejo ning nggon aku. Bejo loro omah ae. Heeh. Sing rambuté ra tau kramas kaya to? Heeh. Uwul-uwulan. Ha iya, iya, heeh. Sarungan kalung sarung terus. Ha iya, ya sing kae, sing bejo kae. Mergo ning kampunge dhewe iki bejo ana papat. Oh, bejo wong, bejo kutut. Wis rasa omong sik aku wegah. Iki bejo sing kae sing tok arani mau ben jenis bener. Heeh. Ha mau jari liwat ngarep omahmu. Heeh. Terus mandhep ning ngarep omah kuwi. Heeh. Garing ning omahmu. Lho. Kok dengaran ngapa ya garing? Aku dhewe ora ngerti. Terus aneh ya ora apa-apa. Garek iki kakangku kok mbok menawa ketemping ketemu aku ning atus kebaju tangon wedhus terus ketemu bojoku. Lah iya aku ya muni ngono karo bojone, bojone ngeyel. Lho, ora jeneng manas-manasi. Jare ning beda kok Mas Petro. Bojone gak Bagong karo bojone karo Garek niku ning linggu mepet. Ora apa-apa ongkor sine mung siji ya, Tru. Kabeh dayaku kuwi depet-depetan. Ning iki mau bejo omong meneh. Omong meneh apa? Ngene, jarine tangane bojomu iki diremet-remet karo Gareng. Iki aku omong aja nusik lho, aja nusik lho, Gong. Aku mung ngomongke, perlu tok cek, tok takoni, aja grusa-grusu, aja nesusik. Tangane bojomu diremet-remet karo Gareng karo glenak-glenik karo domesa-mesem ngono kuwi jarine bejo, Gong. Kono ya bejo ya, Tru? Heeh. Ana bojoku ki budhek kok tenan. Dadi nek ora cedhak-cedhakan le omong ki ora krungu. Ana nek nganti remet-remet tangane cara aku ora pas, Gong, ora pas. Wah, lah pancen nek ngono garing arep tumindak sing ora prayoga. Aku ki mengi bojoku takon metu terus kok mamergo aku ki wonge cemburunan. Oh, mulane bojoku ora entuk ning dasawisma, bojoku ora entuk ning PKK mergo aku cemburu tur. Kowe ngerti dhewe to, bojoku ki kok sing nyedhaki. Ah iya, tangga teparo ki kok sing nyedhaki ora kok perkara bojoku ayu ki ora. Ning bojoku kae mergane ya pancen elek ning Merati. Kose-kose, ngelek kok Merati ki sing Merati nggon napa? Aku dhewe ya ora ngerti. Bojoke paling pasang anu kok apa sungsum? Apa? Sungsum. Pasang sungsum. Ku lho sing dikake mripat susuk. Wah, tenan sempal mripate pasange usuk. Susuk. Wah, susuk kuwi. Aku ya mulai aku cemburu nang karo bojoku. Wis ngene, Tru. Ngene, nek pancen gareng tenan-tenan tumindak kaya ngono takonane. Nek gareng kok tumindake ora arep ngopo-ngopo aku ya ora apa-apa. Nek arep tumindak sing ora prayoga, aku ora nrimake tenan, Tru. Aku sik. Oh, sabar. Sabar. Ora kuat tenan aku pisan. Mengawake awake cilik kaya ngono kok nglelenge ora jatuh. Aning sabar. Ndak engko gegeran antaraning kula wargane Bapak Semar, kabeh perkara iki diteliti. Oh, wis ra kuat ya, Tru. Wedhus mertok tinggal apa piye? Oh iya ya. Nang ngono wedhusku tak kukutane sik, kok gareng tak paranane, rasah diparani sik. Ning aku duwe cara. Carane piye? Ngene. Kowe karo aku karo gareng ki rak duwe kewajiban goro-goro. Heeh. Goro-goro engko gareng teko ora. Terus engko bar koro-koro gareng tak jake sowan para pemudin pendomo, nek gareng gelem sowan berarti wigatine gareng nang omahe bojomu kuwi pancen positif.
bojoku andang positif. Ora. Ora, tenang, tenang. Tegese sediane gareng ngene bojomu iki pancen apik ora dudu mindak sing elek. Ngono ya? Heeh. Nenek gareng kok tak jaksuane negara Ngamarta kuwi ora gelem alasane werna-werna genah. Kuwi mesti ana kencan karo bojomu. Begitu juga bagus. Ha. Saiki ngene wae. Anu jenenge awak dhewe mlumpuk kala-kala kowe ya ketok men ora ana apa-apa karo gareng, rasane dirasa mangkel, rasane dirasa dengki, rasane dirasa anu loro ati. Pokoke biasa karo gareng. Men ketok nek kowe iki ora ngerti nek gareng tekan omahe bojomu. Ngono ya? Heeh. Lha gara-gara aning biasane ngeroro mbok. Ha iya. Wis teki hotel. Ha pindah. Pindah. Kiwane, kiwane. Oh, pokoke wis anggo tembangan ya, Tru. Heeh, yo anu jenenge ndono sik. Goro-goro sih, engko gareng tekan kono ora. Wong kuwi kewajiban. Nek ora teko, genah gareng mesti ana apa-apa. Nek teko, kowe sifatmu biasa. Ora usah mangkel, ora usah lara ati, ora usah piye-piye. Nek engko gareng prampung goro-goro tak jaswa ning nggon Bendoro Pandhawa, alasan kowe karo aku wajib ndingke. Oke. Engko nek tenan marang awak, gebuke cengele. Ora usah digebuk sik. Ditakoni sik. Aku panas sih Sandra iki. Awas ora kuat ngampet rasane umuk yo. Atiku umuk. Heeh, wis ngerti. Ngerti to? Ana ngerti tresnaku ro senok iku yo ngopo. Heeh. Nang ati digambar wae umuk to. Wis ngerti ning tak jaluk sabar yo. Mangkat sik. Kaya apa sing tak kandhai karo kowe anu di apa jeneng iki di karti sampeko. Oh iya iya. Pokoke senyum. Sumeh nek gareng ngejak omong diwangsuli sing apik-apik. Ora ketang atimu remuk, rempu. Ning tetep kudu tetep senyum. Heeh. Dunta tuntung jeng. Ngopo dunta tuntung sing kelingan lagu-lagu sing marai remuk atine lho. Ya ora apa-apa rasa dieling-eling saiki rono ya. Ayo saiki awak dhewe sowan utawa netepi kewajiban sih. Ah, ingat kelingku ya kok. Ah. Mas gareng melih. Heeh. Ya ora mesah ora metu kringete. Terus dene iki mau obat nggih pun ngunjuk wis tak ombeni obat ya ora suda kahanan awakku nawi kersa napa kula blunyu lenga aku senengane ora tak nepi sithik lawange ya mboten apa-apa yung kenging napa mandasku kejepit. Ngomong minep lawange kok sirahe kejepit. Awe nek arep tok blonyo ya nggon geger iki blonyonen men anget awake. Men leh kumule tekan omah ki ya slamet. Nggih ngestokke dawuh niki lenga saking puntine limbeta Mas Bakong nalika di sel teng Nusa Kambangan riyen. Apa tau apa bojomu iki? Mate. Ya syukur ora apa-apa. Nggih. Pun. Nih, anget ta, Mas? Anget banget. Kemranyas ning geger jan iso seger. Nggih. Niki gencengan iki digosok-gosok ngenten iki. Mengke pun krasa kemringet terus mari jeneng angin niku nek dimengke mawon nggih nganu. Ah iya aku ya ngerti kok. Mbok tulung nggon dodo sisan. Nggih. Wah. Niki njing mlene niku kan wulu dodo niku mboten sah dikerok. Isine aku. Wong kulo kok wulune dodo kok metu kaya. Ning nambah wangun lho nek ngene wulu dodo ketok niku jan wangun tenan pun ketok nek piyayi kakung tenan Mas. Kang samar pamoring sukma. Sinuk moyo winayo wingasapi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana
kalen saking liyep layape ngaluyup. Ngadi mriku mengke kula blonyo ning gen dodong kula niku ya adine ngene nganti kakange eneng apa-apa. Kaya rasane niku ora mentolo. Ah iya ya matur nuwun ya Dik. Nggih, pun rasa anget apa nan wis. Roh ora kong. Roh ora. Peteng ya, ha? Peteng ya. Raimu ki tokno. Wis. Ah sing tok tokke mung cangkemmu. Matane isih ketutupan. Sabar, sabar. Kanane piye kanane? Badane kanan diblono karo bojoku. Edanan. Monggo bojoku mengkembenan. Genah bojoku weruh gejlek. Aku ora nrimake tenane kanane iki. Sabar lho, kok sabar. Sabar, sabar ora kuat sabar. Adikku lho Gong, sadi adi apa wiwit detik iki menit iki aku ora ngakoni nek kowe kakang kowe mentolo karo aku lho, kowe tegel karo aku, seneng ae bojoku lho lho, kok kowe wani main api karo bojoku seneng apa tuman kowe ora ya iso tau bojomu ora ya iso blonyo bojomu iso ngeroki ming jaluk diblonyo ora dikeroki ya kok dadak tekan omahku. Pokoknya kena dewe kaya bojoku, pokoknya sedih mau bantau senyari bumi, kosek takol, kosek, kosek takol. Wajah! Sabar. Aku wis jijik ora rupane garek. Aku keblong atas. Sing sabar kok ora santai dadak men. Sing sabar. Aku mana ora gojai. Aku mau ora usah digojai. Tau. Aku ora gojai. Apa? Wong ora edan. Remok aku terus. Sik. Perkara iki janjane kowe ya salah ora iki. Kowe salah. Salah aku enggak napa. Kowe mau alasan nek lara awakmu ora gelem sebo. Heeh. Ning kowe kok nyelingker ning omahe Bagong. Aku dititipi bojoku kon ngeterke undangan. Undangan trek. Kusike sabar. Undangan apa? Mas Bagong, kula aturi sabar Mas Bagong. Kula tunggal ana. Mentala ala cocok model kowe. Nek panjenengan kula ajeng mang tutuk nek panjenengan kula salah. Nek kula mboten salah sampean getun dhewe Mas Bagong. Ora guneman. Sabar. Sabar. Leren. Ngaso lungguh sing apik, lungguh sing apik. Ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau ning omahe Bagong utawa Bagong ngangon wedhus? Heeh. Bener. Terus ana sing wadul kowe ning omahe Bagong kowe jejer karo bojone Bagong. Ah iya wong karsine Bagong ya mung siji. Ora iso tengok dhewe-dhewe tengok jejer. Terus ana sing wadul jare kowe karo bojone Bagong do cekel-cekelan tangan. Sik.
nek perkara cekel-cekel tangan iki ketoke aku ora itu. Lah nek kowe ora ana sing ngomong. Lho. Eneng sing ngomong? Ana. Menungso rata tangan panus maning jajalan sertaning bawana. Lah kok dadi ana sing adu-adu antarane aku karo Bagong. Wes rasamu ni adu-adu. Pancen niatmu ya tenan kaya ngono. Wong-wonge sing wadul karo Petro ora bakal goro karo Petro. Mas Bagong sabar, meneng adu pak cangkemmu. Wong wedara iki perkara iki dirampung kesek. Ana sing wadul sapa Tru? Amang. Amang. Ora wae tapuke cangkeme. Wong aku iki nang gone Bagong iki ming adi-adi kongkon karo bojoku dititipi beling. Kadhe bojone Bagong ki ora tau melu kumpulane ibu-ibu ana ing kampung, mula dikon melu kumpulan ben srawung ben ngerti karo tangga teparone. Aku ora jejer, aku ora remeti tangane bojone Bagong. Ngopo ngrepeti tangane bojone Bagong kadhasen kabeh. Ora sudi aku ngrepeti tangane bojone Bagong. Reget kaya ngono kok ngrepeti sing ngomong bejo kidule Bagong. Wah, kante diasil. Mas Garing melajar-melajar Cak tak takon iki jujur. Nggih. Cuma ketemu Petro. Nggih. Terus kowe wadul apa karo Petro? Kulo mboten ngomong napa-napa. Kulo ketemu kali Petro niku ming Mas Petro niku ming di alam-alaman ketemu padha-padha. Lha niku ya tangga. Terus do ulung-ulungan rokok terus wangsul. Ora sang ngapusi to. Ora sang ngapusi. Lambemu iki dadi perkara. Ora ngerti sak tenane ning kowe wadul kono wadul kene kowe nglincipi jaran papa. Kowe nglincipi perkara nganti dadi geger kaya ngene iki. Saiki jujur. Aku ora ngapa-ngapa. Ora ngapa-ngapa, aku wong tuwa. Nek nganti gegeran gelut ra ya isin to. Kowe tuwa, aku tuwa. Saiki aku tak takon kowe jujur ngapa? Mas Garung kok ora teng omahe Mas Bagong to? Heeh, wigatine. Aku mung dikongkon bojoku, diwelingi bojoku. Terus sing ngomong karo Petrone aku jajar karo bojone Bagong sapa? Kula. Terus kok iso kowe ngerti kaya-kaya ngono apa kowe ngerti karo mripatmu dhewe? Kertos. Wonten piyai sing jejer kali bojone Mas Bagong. Matno mripatmu ya, Jok. Kae patung kirik. Lingguane Bagong kae iki ana patunge kirik. Kae nek didelok saka njaba pancen kaya ana wong sing jejer bojone Bagong ning kae aku ning ngarep utang loro, wajib ya saur loro. Oke, Mas Garing, kula pamong. Kula kapok Mas Garing. Kula salah. Pancen kula niat adu-adu niku mergo kula lara ati kalih Mas Bagong. Ter? Hah? Rungokke iki pengakuane si Bejo. Rungokke. Nggih, pancen Mas Garing mboten jejer kalih garwane Mas Bagong. Niku pancen kula damel-damel mergo kula lara ati kalih Mas Bagong. Hah. Saiki jujur karo Bagong. Kowe lara ati karo Bagong mergane apa? Mas Bagong niku utang wedhus kula loro mung wedhuse wis payu telu. Kok ora nyaur kali kula ning ngependak-pendak disaur malah sajae kaya ngalake dadane. Ketok nek wong kendel, ketok nek wong wani wis maur suarane mesti elek, suarane mesti ora penak. Wo, lah sumbere ya ming kowe kok, Gong. Arep iki nek diutang nyaur, aku wis biasa ora nyaur. Tetep kudu nyaur sing jeneng diutang iki kudu nyaur. Aku nyemayani, Tru. So nek weduse wis gedhe. Lah wong payu tiga kok kula mboten dipun sahur. Sesuk bakale tar sahur, Reng. Apa? Bapak kon rene, Bagong ndak ora kapok tumindake kaya ngene iki.